Nyuwun pangapunten saderengipun kula amiwiti matur mbok bilih kepareng para kadang wira pradonga keluarga Bagong Group lenggahipun kula suwun nengenaken dhateng para tamu walaka kula suwun majeng mangetan awit Pak Dalang ugi sampun majeng mangetan namung sawetawis wanci nyarengi tumapak lampahing adicara ingkang badhe katur wonten ngarsanipun para tamu. Namung sawetawis wanci nyarengi lampahing adicara
para kadang wira pradangga kasuwun nengenaken dhateng para pinisepuh menapa dene para tamu putri kakung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain sakartum la ajidanakum wala in kafartum inna adabi lasadid. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang pantes nampi pakurmatan linanggung warganing bebrayan agung ingkang cumondhok wonten wewengkon Padukuhan Montong klebet wewengkon Desa Mriyan ugi warganing bebrayan saking seperangan wewengkon Desa Sruni menapa dene Desa Sluntang ingkang tuhu winengkuing Sukabasuki. Utaminipun katur Bapak Kepala Desa Desa Mriyan sinengguyung sedaya perangkat desa tan kantun Bapak Kepala Desa Sruni klebet sedaya perangkat desa ugi Kepala Desa Sluntang sinengguyung sedaya perangkat desa ingkang pantes kinarya pandam pandoming kawula tasih langkung linangkung katur panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Taman Sari, Bapak Sekcam ugi saking Satpol ketinggal sampun keparang lenggah ingkang pinenggu ing Sukorahayu. Mandhapipun dhateng para kadang Krida Dharma ingkang kepareng uyung-uyung anyeng uyung adeking tasakuran sedekah bumi wonten Padukuhan Montong Desa Mriyan ingkang pantes nampi pakurmatan ugi. Tan kantun dumateng Kidalang Bagong Darmono sarjana hukum klebet para kadang wira pradangga Widuwati Bagong Grup ingkang sampun kawentar asmanipun ingkang tuhu Bagya Mulya. Murwakani atur kula monggo dumateng para pinisepuh Bapak Ibu tamu undangan linanggung warganing bebrayan ingkang sampun keparang lenggah sesarengan kula dherekaken unjuk raos tasakur raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit peparing ingkang arupi kanugrahan kamulyan tuwin kawilujengan alhamdulillah sampun kajiwa kasarira Bapak Ibu ingkang kepareng rawuh linanggung kulawarga agung ingkang mapan wonten Padukuhan Montong Desa Mriyan Kecamatan Taman Sari Boyolali. Lumeberipun dhateng para kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng makarya. Para pinisepuh, para tamu, utaminipun Bapak Camat Kecamatan Taman Sari, ratri menika gotong royong ingkang mapan wonten Dukuh Montong, ingkang wilanganipun wonten sekawan dasa kakah, kepareng ngawontenaken tasakuran winastan sedekah bumi menawi rumiyin winastan bersih dusun nyarengi tata cara sedekah bumi wonten ratri menika kados padatan anggelar ringgit wacucal sedalu natas kepara sampun dipun awiti kala wau siang lumantar keluarga agung Kidalang Bagong Darmono sarjana hukum awit mireng tembang rawat-rawat sora ing mbok bakul ingkang sinambi wara nembe dalu menika Kidalang Bagong Darmono sarjana hukum sinengguyung para kadang wira pradangga wira swara Widuwati sepisanan sowan wonten Montong. Kula yakin aku yakin ketinggalipun benjang Allah taala ngijabahi inggih kaping gangsal utawi kaping 7 menika lumadi saben taunipun. Amin Allahumma amin.
Inggih menika dumateng Bapak Ibu lampahing tata cara tasakuran sedekah bumi ingkang mapan wonten Padukuhan Montong ndalu menika para keluarga linanggung para panitia utawi Krida Dharma sawetawis sampun kepareng angrantam urutaning adicara sinaosa kadamel kanthi ringkes tuwin prasaja. Walaka para kanca Bagong Group anggenipun minggah kepareng makarya kala wau tabuh 19 utawi tabuh 7 langkung gangsal menit mila petang kula kirang langkung setunggal jam langkung kalih dasa menit sampun nyuwanaken uyon-uyon utawi klenengan. Lampahing adicara ingkang sepisan pambuka kalajengaken adicara ingkang angka kalih atur panuwun saking sedaya para panitia mangke lumantar panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mriyan anak kula Suwandi ingkang badhe matur jumenengipun jinajaran panitia kekalih Bapak Supadi kalian Bapak Triyono. Mangke rampung atur pangayu bagya atur panuwun kalajengaken adicara ingkang angka 3 tanggap wacana namung ratri menika tanggap wacana cekapo panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Taman Sari panjenenganipun Bapak Suyanto sarjana pertanian magister manajemen menika alhamdulillah saged rawuh janggep kalian staf-stafipun kepara saking Polsek Taman Sari ingkang mapan wonten Musuk ugi sampun kepareng rawuh sinaosa menika nembe dumugi ngaturaken panuwun. Mangke borong dumateng Bapak Camat tumrap tanggap wacana tawi sambutan borong panjenengan inggih ningali kalian swasana linanggung ingkang mapan wonten Padukuhan Montong menika benten kalian padukuhan sanesipun sinaosa namung sekawan dasa kakak saged gelar ringgit wacucal siang dalu menika saged dipun mangertosi tumrap raos pangraup panyengguyung saking sedaya keluarga ingkang mapan wonten Padukuhan Montong. Sasampunipun sambutan Bapak Camat Kecamatan Taman Sari adicara ingkang angka sekawan lung tinampen delegeng ringgit mangke Ki Dalang Bagong Darmono keparenga wonten nginggil kemawon jumeneng majeng mangaler selajengipun dumateng adi kula Nurmanto ingkang badhe long tinampen delegeng ringgit mangke kasuwun minggah wonten pepanggungan kanthi pangajab saged kawis tingal Bapak Ibu ingkang paralenggah ngawuningani sedayanipun. Perlu matur dalu menika dipun streaming. Namung inggih karana kalian ponang sinyal menika radi sulit wonten mriki mangke ingkang ngersakaken hasil syutingipun saged lumantar Nugroho video syuting Bapak Haji Jono saking Tambir Musuk. Menika para lenggah ringkes sing adicara ingkang saged kula aturaken mugi Allah taala ngijabahi lampahing pakliran sedalu atas lekas ngantos pungkas dipun paringi tingkas lekas ngantos pungkas pun paringi tingkas lekas ngantos pungkas pun paringi tingkas wilujeng niskala amin. Monggo Bapak Ibu kita bikak sareng-sareng kanthi waosan basmalah kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih atur panuwun lumantar Bapak Kepala Desa Mriyan mila dumateng anak kula Suwandi kasuwun jumeneng majeng mangetan nengenaken dhateng para tamu jinajaran Bapak Supadi kalian Bapak Triyono. Kasumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi ni'mati iman wal islam. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa ashabihi Rasulillah jamin amma bang. Mugi katon sanipun para pinisepuh haji sepuh ingkang dahat kena bekten. Panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Taman Sari ingkang tuhu hormati, ingkang sampun kepareng rawuh inggih panjenenganipun Bapak Sekcam, Bapak Kasih, so setap Kecamatan Taman Sari ingkang tuhu kula hormati ugi. Bapak Kapolsek Taman Sari, panjenenganipun Bapak Agus, miwah sedaya anggota sektor subsektor Taman Sari ingkang kula hormati, wonten sanipun para tamu putri kakung ingkang kepareng rawuh sedaya ingkang tuhu kula hormati, linlangkung ngersanipun Ki Dalang Bagong Darmono sarjana hukum ingkang sawetawis sampun kepareng rawuh ingkang sinengguyung Wiropatungga Ngudirasa ingkang kasopan panjenenganipun Kang Mas Jino sedaya ingkang tuhu kula hormati. Seul pati agung ingkang saha ngarsanipun para pinisepuh para tamu. Sawetawis wanci kula kepareng kebil kamardikan panjenengan. Saestu sumelane ngatur kula jawet labet nuhuni panyuwun saking kadang-kadang panitia penyelenggara bersidukuh wonten ing kalodhangan dalu punika. Napa saderengipun mugi wonten keparingipun sanipun para pinisepuh, para tamu putri kakung sawetawis wanci kepareng kula dherekaken ngambali ngaturaken rasa syukur bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala wajih nugrahanipun taufik hidayah miwah inayah. Saestu ingkang sampun karumentahaken sanipun para pinisepuh, para tamu putri kakung. Saestu wonten ing rikaning punika rawuh panjenengan sedaya manggih zuwana niskala. Para pinisepuh, para tamu ingkang dihormatan, mugi sawetawis kepareng lenggah kanthi mardikan ing panggalih saestu kula badhe nglajengaken ngatur. Atur ingkang sepisan lumantar kula kadang-kadang panitia penyelenggara bersih dukuh wonten ing dukuh montong ngambali ngaturaken kawula panjenengan ugi sanget ngaturaken ageng panuwun jawet wonten ing wanci dalu punika panjenengan sampun kepareng rawuh nuhun ingkang dados atur panyunipun. Para pinisepuh para tamu ingkang dihormatan, saestu ing bepilih wonten ing kalodhangan dalu punika warga masyarakat wonten ing dukuh montong Desa Mriyan Kecamatan Taman Sari sawetawis kepareng hangadani tasakuran bersih dukuh sinoso ing bepilih menika sampun ingkang kentun piyambak. Saking Desa Mriyan sampun kentun piyambak ngawontenaken bersih dukuh sanesipun sampun gawit sedaya kala wau kawontenan amargi anggenipun sami panen soto dereng dados arta pramila nenggo dados arta rumiyin lajeng kadamel bersih dukuh ngaten potang ini alhamdulillah mbok pilih awit ridhanipun Allah Subhanahu wa taala potangipun sampun kabayar lunas alhamdulillah. Kepara juraganipun nggih kepareng rawuh menika ingkang wonten minggih. Menika ngaten. Pramila saestu jawit pandonga pamujinipun ugi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saestu warga masyarakat wonten dukuh montong kepareng hangadani tasakuran bersudukuh. Mila mekaten saestu pandonga pamujinipun para pinisepuh para tamu ingkang kepareng rawuh mugi pagelaran ringgit purwa wonten ing kalodhangan dalu punika ing manggih purwa wadasanipun rancak wilujeng sepen saking sedaya pampengan. Kejawi saking punika
Pandonga pamujinipun panjenengan mugi mahnani maligi dhateng warga masyarakat wonten ing dukuh montong. Sakbibaripun ngawontenaken bersih dukuh mugi saged rumaket anggenipun sami kegotong royongan. Persatuanipun saestu bilih sedaya kala wau saged nyadong rezeki saking sampun Allah Subhanahu wa taala mugi pinaringan panjang yuswa. Mirah rezekinipun tambah taatipun dhateng Allah Subhanahu wa taala tambah saged itbak dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun sami ngrumaketaken ingkang sami kegotong royong wonten warga masyarakat. Kelajenganipun Bapak Ibu ngaturi pirsa bilih kajawi tasakuran nggih bibar panen soto warga masyarakat montong sampun kepareng ngayahi ndamel gapura sinaosa dereng dados ugi bangun jembatan wonten ing sak wetan dukuh menika alhamdulillah sampun dipun bikak. Terus kelajenganipun ugi bangun makom. Dadosipun mbok bilih sedaya tiga-tiganipun menika kalampahan wedal punika. Ingkang sinebat bilih ingkang ngendika pinisepuh menika kokian empyak kurang cagak. Tapi alhamdulillah mboten ngeblak. Dados sedaya saged kalampahan kanthi saya awit pandonga pamujinipun para pinisepuh. Menika mekaten. Terus kelajenganipun nyuwun pangapunten mbok bilih sekala wau Pak Pur ngendikaaken ingkang kepareng rawuh menika Bapak Kepala Desa Sruni, Culundang, Sangup ugi Ibu Kepala Desa Sumur. Nah, pramila panjengkuyung panjenengan rawuh panjenengan saestu mugi saged ndamel regengipun swasana wonten ing kalodhangan dalu punika. Kelajenganipun Bapak Ibu lumantar kula panitia penyelenggara ngaturaken ageng panuwun maligi wontesanipun sedaya ingkang kepareng nyengkucung hadikipun adicara bersih dukuh wonten ing kalodhangan dalu punika. Sae saking aparat pemerintah ingkang sampun ngeparengan izin angka kalih dhateng Ki Dalang miwah sedaya rombongan. Nyuwun pangapunten bilih kalodhangan dalu punika benten kalian padatipun. Ki Dalang saestu miwah sedaya rombongan menika namung badhe ringgitan wonten mriki sambatan. Saestu mekaten. Amargi kala semanten sampun rawuh mriki, dados ingkang keping kalih rawuh mriki, ya mugi-mugi mbok bilih taun ngajeng tesih kados mekaten kula kinten warga masyarakat tesih tuju Ki Dalang. Dados tesih kados ngaten kula kinten sinaosa namung sekawan dosa kakak saestu bilih taun ngajeng tasih sagah mbok bilih panjenengan miwah rombongan kersa rawuh malih. Atur salajengipun ugi ngaturaken ageng panuwun wonten sanipun Bapak Triyono miwah keluarga ingkang sampun kepareng nyengkuyung kadikipun gelar ringgit purwa menika jawet panjengguyung panjenengan ingkang sampun ngeparengaken panggenanipun kagem pagelaran wonten ing kalodhangan dalu punika. Ugi sanesipun mbok bilih sawetawis anggenipun kepareng ngaturi rawuh panjenengan sedaya maligi panjenenganipun Bapak Camat mbok bilih rawuh dhateng mriyan nggih nembe menika wonten pagelaran ringgit nembe menika saestu mangke nyuwun dawuh pangandikanipun warga masyarakat mriyan supados mangke nggih nderek programipun kecamatan ingkang sesantinipun sansaya maju rakeri karo kancane termasuk warga masyarakat Desa Mriyan nyengguyung menika Pak Camat. Para pinisepuh, para tamu ingkang dihormatan, saestu bilih sedaya ingkang kepareng katuraken panjenengan saya ingkang mapan wonten ing patuwuna kemawon kathah lepat sakirangipun lumantar kula panitia penyelenggara nyuwun agunging pangapunten. Kula kinten kirang paralugi kula matur kathah
Menika ingkang saged kula aturaken kathah lepatipun kepara nalisir saking pageran mugi panjenengan sedaya keparing maringaken pangapunten dhateng kula. Ing wasana wabillahi taufiq hidayah akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelamban Kani Wijaksono ambalan ngatur pangayu bagyo atur panuwun lumantar Bapak Kepala Desa Mriyan anak kula Suwanti. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 tanggap wacana utawi sambutan dalu menika panjenenganipun Bapak Camat ingkang kepareng nyarirani pribadi mila dumateng Bapak Suyanto sarjana pertanian magister manajemen kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Janipun para bini sepuh, para sesepuh, aji sepuh, para kiai, para alim, para ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumanting kitab suci wahyuning ilahi ingkang pinangka kiblating panembah ingkang tuhu luhuring budi. Panjenenganipun para tamu kakung muwah putri ingkang tuhu kawula hormati, langkung-langkung panjenenganipun Ki Dalang Bagong Darmono sarjana hukum saha saperangkatipun ingkang tuhu pantes nampi pakurmatan. Saderengipun kanthi winengku ginanjaring wilujeng kalih sing rubeda sambi kala punapa saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pramila sumangga jejering titah manut satataning agama kang rinasuk kula dherekaken manungku puja hastawa miwah pujiastuti ingkang kunjuk wonten sak ngandhap pepadanipun Allah ingkang Maha Kawasa. Bapak Ibu para rawuh sedayanipun, kula mboten sah kathah. Kula namung badhe nderek pitepangan rumiyin. Bilih kula rikala tanggal 2 September tahun 2021 menika kadhawuhan Pak Bupati ngancanipun jenengan sedaya. Jare Piyai Montong Pak Sek ning ana informasi salah. Wau ngendika montok. Tiwas aku mangkat saka Taman Sari, wah montok ya Bu ngoten. Montong Pak Sek, montong. Kersanipun panjenengan sedaya anggenipun badhe mbangun, badhe ningkataken kesejahteraan kula rencangi. Gen rodok kendel. Ngoten. Pitepangan jeneng kula menika Suyanto. Asli produk lokal. Mula saking Pusparengga Musuk Boyolali. Sepisan malih niki didi bojo kula. Nggih, niku bojone niku namung mesame semawon. Nggih. Lajeng garwa sementara setunggal. Loh. Sing jenenge wong urip iki kan penuh perubahan gitu. Mbok menawa aku sesuk iki karo wong Piyai Montok mriki rada eneng piye-piye jenengan ya ora pirsa to. Lajeng putra setunggal ning sampun nikah. Ngaten nggih. Sawak setunggal niku, mbok setunggal. Panci kula setia. Mesake nek mbok siji ki anake pirang-pirang le momong mesake. Kula nggih ngarahi kalih simbok bojo kula. Nek bojo siji anak siji.
Lah nek anak loro, Pak, tambah bojo. Mesake le momong. Ngaten, Bapak, Ibu. Masuk Pak Eko. Ibu-ibu merengut kabeh. Kalajenganipun kula badhe nemangaken samping kula menika. Artis cantik dari Sumur. Menika asmanipun Bu Siti Prihatin. Menika Ibu Kepala Desa Sumur. Ingkang samanggih menika wonten taun 2051 badhe nyawung anggota Dewan DPRD Kabupaten Boyolali lewat Partai PDI Perjuangan. Sinten Bapak Ibu asmanipun? Siti. Pokoknya anggere tepang Siti engko tambahi Prihatin. Liyane ora usah dikenalke selain Bu Siti Prihatin. Ngoten nggih Pak Lurah. Dados mangke monggo dipun sengkuyung sareng-sareng supados Bu Siti Prihatin mengke saged kabul, saged dados anggota dewan minangka wakil panjenengan sedaya. Kinten-kinten setuju ndukung nggih Pak Ibu? Nggih. Nggih. Kula niku remen mriki, urung bayaran mbako ning pajeke wis lunas. Lunas ya Pak Sek? Wih hebat. Padahal niku karo rasan-rasan le bayar wayang aku entuk separo iki ngono. Ning pajeke pun lunas. Ning kula yakin eneng sing lunas ning ditomboki karo Pak Lurah. Ngadeg Pak Lurah, jumeneng. Nggih. Lurah 3 periode gantekke sapa sesuk? Bojone jenengan wae genti ya. Lurah 3 periode. Wah, selamat Pak Lurah. Kancane pisan wae sok ra tekan ngenggon jenengan ngantek 3 periode. Lah mangke monggo Bapak Ibu sedaya sepindah kula matur nuwun sanget bilih wonten ing padukuhan Montong Desa Mriyan niku guyub rukunipun luar biasa. Ampun biasa di luar ning niki luar biasa. Dados kula sanget ndukung sangat pramila niki piyai-piyai kecamatan kula jak kabeh saking remenipun kula ayo diundangi yang Desa Montong. Iki ayo do mangkat. Oh nggih. Ngantos niku sing daleme Banyudana mboten wangsul, Pak. Mula rupane lutus dereng adus. Niku sing daleme Banyudana sapa? Ayo jumeneng. Jumeneng. Nah, rupane elik to dereng adus niku. Sing daleme Wajasanga ndi? Jumeneng. Iki saya parah neh iki ora adus iki. Nggih. Betek-beteke saking tresnane rencang-rencang kula kalian panjenengan sedaya. Monggo guyub rukun ingkang sampun sae menika sami-sami kita tingkataken, kita kembangaken, kita lestarekaken, mugi-mugi mengkeh anak turun kula lan panjenengan sami langkung guyub malih. Ngoten nggih Bapak Ibu sedaya. Bu Lurah badhe nambah cekap. Sepisan malih mangkih wonten ing wulan Februari tahun 2021 Ibu Siti Prihatin menika badhe nyawung anggota dewan kabupaten saking fraksi PDI Perjuangan. Monggo kita sareng-sareng wis pokoke kudu dadi. Ngoten nggih Bapak Ibu sedaya. Kula kinten mboten kathah anggen kula matur. Kula niku saking ademe niku kula jane mriki kalih adik ning kok adik tak goleki mboten enten. Ngapunten ical teng pundi niku wau. Saking ademe. Pramila mangkih kula mboten saged nutuk sak rencang mirsani ringgit wacucal nyun pangapunten Ki Bagong Darmono mangke mboten kok kula mboten remen kalih panjenengan ning niki rada ndredeg-ndredeg iki ngantek goleki adik ora ketemu. Kula kinten atur kula cekap semanten kirang langkung nyun agunging pangapunten akhiru kalam wa bitalih tauq walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumeplas pindho lajuning warastra
saking Gendenging Langgap, tanggap wacana saking Bapak Camat Kecamatan Tamansari, Bapak Suyanto SP MM. Kalau sampun pitepangan dalemipun Pusparengga, sanes Pusparengga Pak. Desanipun Pusparengga, dalemipun sakwetan karaoke Gandul. Kidul mergi monggo mangke langsung kula tepangaken pindah awit menawa kepernah anak kula piyambak. Salajengipun dumateng Bu Kades Sumur blak kotang terus terang Pak Camat wis paring dawuh dikepiake to enten mriki ya engko ya nyawer karo sinden-sinden nyicil sik liya dina nyawer kalih warga Montong iki luar biasa lho Bu Lurah urunane iki per kakak di atas 1 juta. Minimal 1 juta per kakak. Ana sing 1 yuta seprapat, ana sing 4 yuta. Pak Lurah kok kayak dewi. Mila anggaran dalu menika sekitar 50 juta, namung warganipun namung 50 kangka. Kados aturipun Pak Kades Dik Bagong, insyaallah mangke minimal 5 tahun berturut-turut. Nek niki pun wayangan insyaallah tahun ngajeng bakone payu bayarane lancar. Insyaallah mangke. Amin. Dipun lajengaken adicara ingkang angka sekawan Long Tinampen Delegeng Ringgit menika panjenenganipun Bapak Nurmanto ingkang kula suwun minggah wonten panggung miyos panggung Keperengler mangke tutwuri kadang kula nem ingkang kepareng asta ringgit mangke Long Tinampen wonten nginggil kemawon juru foto monggo keparenga pados papan ingkang prayogi saged kapundhut gambaripun kanthi terang trewaca. Monggo juru foto kula suwun minggah, juru syuting pados papan ingkang skeca. Laju kewara Pak Nurmanto kula suwun minggah dhateng panggung. Bapak Ibu mangke sak sampunipun Long Tinampen Delegeng Ringgit kinarya anggelar ringgit wacucal sedalunatas tondo yekti pakeliran dipun awiti. Kula kinarya pamiwara wonten lepat lan klentu nyuwun pangapunten wilujeng dalu wilujeng lelenggahan wilujeng amirsani gelaring ringgit wacucal sedalunatas lumantar Ki Dalang Bagong Darmono sarjana hukum.